Kowe iki lho, tak omongi. Panas-panas ate wis jaketan ki jawane koyo wong kuriman ki ngopo to? Yang merindukan kasih sayang. Alah, bojone ora sik panggah. Panggah. Lah iya, ngono kok e. Jaketan gek ya Allah power bank disai, handset dicokoti. Kowe demi apa? Megawe iso gibah lho, ngene iki lho, guys. Akale pembantu iki panggah enak e rumah saku. Jan, ya pokoknya sak pinter-pintere majikan, pangga pinter pembantu nih, apa nih dalam hal gibah ya. iki bawa ingan mana toh? Bawa i serum mana toh? Orang tahu nggak wes serum, iki wes natural iki. Masa, iki berarti cukup dewe saiki? Cukup dewe iki tapi, permanen. Masa? Iki diomongi. Berarti wes orang gawe serum-serum mana? Orang usah permanen. Oh. Orang tahu aku serum-serum. Wes suwirang gawe ya semenjak buyen kayak. Sampai-sampai kayak. Oh, pas aku teko-teko interogasi ya. Berarti saya ini modelnya cukup dewe ngono ya? Permanen. Wah. Wow. Ora usah dipiek-piek no dikerok ya apa ya. Pangga tukul. Tukul. Oh, ya wis penane ngono. Sarang heo lah. Sarang heo. Babu, semangat yo. Bergajian, bergajian lan megane semangat ngituk ya.